Luar biasa matur sembah nuwun satu tembang Terminal Gayatri Meet in Dujo. Monggo. Oh sampun lho Pak. Masyaallah nggih. Matur nuwun. Ngapunten niki jenengan ndak kena macam-macam mergo niki di wilayah saya. Leres-leresipun ngoten. Nanging saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah. La quwata wa la quwata illa billah. Mas Minto. Dalu niki saged nderekaken panjenengan sampun pinten-pinten putaran dalu niki pinanggih malih. Nggih. Sowan wonten dalipun Pak Darmaji, Bu Suliani. Nggih. Ing dalu menika nglenggaken Keng Putra wonten ing Pawiwan Agung. Wonten ing pahargan menika andum katresnan anggenipun bebrayan insyaallah tumuju wonten ing bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tinampi ridho lan hidayah pinanggih barokah. Amin. Dongane wong melek wengi bengi iki akeh diijabah dening Gusti Allah taala. Ternyata piyai ngriki nderek Bragung Mas nggih. Sumbragung nggih. Alhamdulillah piyayinipun leh semanak grapyak Mas Minto. Dalu niki mengeti Keng Putra anggenipun lenggah wonten ing Bale Wisma Agung. Nyuwun pangapunten Mas Minto. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan lak mesti mantenan nek mboten mantenan bersih desa. Yen ora bersih desa sunatan, luput saka sunatan syukuran. Kula nek syukuran sunatan bersih desa kula sik gelem urun donga, urun rerembug ingkang positif. Ning dalu niki kok kula ken urun rembug pangapunten saestu. Kula nek dalu niki anggenipun Mas Heru kalian Mbak Akvina, anggenipun bebrayan pangapunten kula mboten saged tutur-tutur. Sami, jenengan kalih kula profesinya sama, statusnya sama. Dalu niki kula nggih mboten patek wani nuturi temanten. Lah niku Mas Minto. Niki dipasrahke kalau dulur mulanang Mas Piti. Nggih, kersanipun Mas kula klutuke mawon. Soalipun kula niku ajeng tutur-tutur manten wedi. Wong kula dhewe butuh dituturi to Mas niki. Dadi kula niku pasrah bokohan kalih Mas kula sing lagi niki lebih positif pikiranipun. Ngoten. Kersanipun nggih tanggung jawabe Mas Jo Kluthuk. Wis ben Mas Jo Kluthuk mawon sing tutur-tutur kula tak meneng mawon. Padha kalih kula nggih ajeng meneng niki mengke. Ngoten lho. Wis saiki masa bodho sampean Mas. Masa bodho sampean kepiye apike Mas Heru karo Mbak Akvina iki kepiye? Ngono. Aku tak ora melu tutur-tutur, domonge aku wedi kok. Aku ki dina iki butuh dituturi. Ngono. Dadi gempil kamardikan Mas Kluthuk nuturi temanten awake dhewe gempil utawa melu kaya ngapa mirengke tuture. Sampeyan tak hormati sebagai wong sepuh. Disesep supaya ben sapuh kepiye pikirane sampeyan. Saya pancen ya, merasa nuturi mergo keluargamu dhewe ya sik ora kok murat-marit jer aku bocah enom wis sepuh saka pantene kok. Tapi awakmu ki termasuk introspeksi. Nggih. Wong ki kudu sadar diri sing kepiye anggone. Iso nuturi wong ning harus introspeksi diri sendiri. Mawas diri. Iso ngajari ning kudu iso nglakoni. Apik. Wong awakmu nuturi manten kan ya ora mungkin. Nggih. Wong awakmu dhewe ya sik gejolak rumah tangga sik murat-marit gitu. Ya butuh sampean sing ning ya sok nulari. Betul. Sing langsung nuturi neng buri. Loh, lah ngapa to Mas? Kok ngarep buri ya padha wae. Ya setidaknya itu harus jelas ngono lho. Yang di depan. Iya. Sing gak iso nuturi neng buri. Oke. Ngono lho. Dadi penting. Masalah ini kula niku kalih Mas ngeten senenge. Saling menutupi dan melengkapi, Mas. Betul. Mboten kok congol-cumongol mboten. Dadi kula nek ora iso tutur-tutur nggih Mas kula sing nuturi. Panjenengan pun pasrah nggih Mas. Mergo rumangsa ngrumangsani enek sing luwih pinter, enek sing luwih sukses, enek sing luwih ngerti. Saestu Pak, saestu. Mula nggih monggo Mas Jo Kluthuk. Lho, kowe nyapa ning ngarepe? Lho, iso nuturi manten apa ora? Mboten saged. Ora iso kok ning ngarep iki. Lah kudune neng buri. Lah ya ngono lho, wong ya aku ki ajeng. Nah, ya ngono. Alian gen. Sik toh. Lah sampean kok ya melu mubeng buri ngapa? Keluargaku ya murat-marit. Kowe iki ya sembrono kok iso. Pak Darmaji menika piyambakipun. Pak Darmaji menika. Niki Pak Darmaji. Ono kalih Bu Sulan, kalih Bu. Ayo. Sulaini. Bu Sulaimi. Piyayine iki merantau, Mas. Nggih, Pak Darmaji teng Malaysia. Ngoten. Bu Sulaimi. Nah, niku teng Taiwan. Ngono. Jadi mereka berdua itu beliau berdua berjuang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya mereka berdua, Pak
Sulaimi kalih Bu Pak Darmaji. Pak Darmaji kalih Bu Sulaimi menika pahlawan Devisa Negara. Ngono. Pak Minto. Heeh. Jadi beliau berdua itu bisa dinamakan pahlawan Devisa Negara. Nun sewu. Ini sudah terbukti bahwasanya kesuksesan beliau menika sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan, nyatane sak menika saged dados keluarga ingkang sukses wonten ing Rejo Agung menika. Alhamdulillah kok Rejo Agung mbahmu Di iki. sini iki Beragung. Beragung. Wah, lha iki ya rada slewang iki ya. Ting Beragung menika dadi dhuwit oleh ke Malaysia, dhuwit ke Taiwan, menika dikumpulne dadi siji ning Beragung, menika beliaunya keluarganya sampun sukses. Nyatane sudah terbukti beliau berdua menika sampun duwe usaha. Usaha napa, Mas? Pabrik paralon menika sak menika Paralon mbahmu kiper kok iso. Wong kuwi tempat pembuangan air kok iso pabrik paralon iki lho. Wah, kowe iki jan mripate kok ndi-ndi kok, Mas? Dadi ngeten Pak Minto. Pak Minto. Manten berdua menika. Endi mantene iki lho? Kok manten berdua menika endi? Wong mantene di depan kuwi kok iso. Di mantene. Lah kuwi baguse kaya ngono putih kaya ngono kuwi jajali. Di. Burisan kuwi lho. Digital gundulmu. Ya ampun, Mas Heru iki lho. Wong mau wis jagongan ngono kok iso. Putih kuwi oleh lek sadurunge ndek bojo. Ning yen wis ndek bojo kudu ireng. Lho. Piye ta bocah iki kok iso? Sik. Ini harus diperjelas putih oleh sadurunge dadi manten. Ning lek wis dadi manten kudu ireng Pak Minto. Lah kok ngono? Lho kene putih ki biasane sadurunge dadi manten kuwi ndelik perawatan ki penting. Tapi sakwise dadi manten kudu bekerja keras nyambut gawe untuk menghidupi keluarga. Paribasane ora roh udan, ora roh panas. Ora roh awan, ora roh Bengi kudu nyambut gawe. paribasan adus keringet dilakoni. Adus keringet niku dilakoni. Kudu ireng ya. Lho nggih lho, Bos. Bener. Loh. Biyen ki ibuke cah-cah ki penyawangku saurunge dadi manten ki putih. Putih. Bareng suwe-suwe kok ireng. Nah, ngoten lho. Pak Minto. Gini malah kewalik. Eh? Biyen ibu sri ki ireng. Heeh. Saiki putih. Sapa sing ngomong kuwi apa roh lek putih? Roh. Ireng. Mosok sesuk foto tenan lho. kok bukan moto ki urusan apa kok iso mangsane. Dadi ngono Pak Minto. Dadi manten ki nun sewu. Wong lek dadi manten wong lanang kuwi paribasane aja wedi awake reget. Aja wedi kesel, Aja wedi kesel, aja wedi elek, aja wedi awake reget. Ning misi dan visi kita nyambut gawe dienggo murakapi keluarga. Masya Allah. Berarti wandene kaya Kang Rama. Lho iya no. Pak Darmaji. Sampir sani Pak Darmaji nggih. Pak Darmaji apa sani nggih? Nika lho piyaine senden ning mburi. Lah yo kae lho beliaunya. Piyayine gede dhuwur. Gede dhuwur brikose kandel paribasan kaya wayang menika Gatot Kaca. Heeh. Pak Darmaji. Lho iya. Pindha Raden Anam Gatot Gatot Kaca. Kaca. Ngambat Dirgantara. Ngagem caping Basunanda. Kudan rakudanan Panas ra kepanasan. sebabe. Mergo ngiyup ning omah. Dadi Kok ngiyup ning omah ki lho kok. nyambut gawe ning proyek. Gitu, Hmm. Pak Darmaji gitu. Pak Darmaji lho. Biyen Pak Darmaji ki putih. Pak Darmaji. Lho. Wah iya iya. Begitu Kayine tur ora sombong Ora lho. sombong. Biasane nek kagungan gawe iki mesti ning arep dhewe to, malah ning mburi kok. Delik. Lho. Kuwi ndudone wong sing duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Loh, dadi ora Ora sombong. duduh-duduhne wong lek sukses kaya ngono kuwi. Masyaallah. Lho, Ning jero kaya ngono ya Loh, Mas ora. Grapyae. ora roh. Pripun? Mau aku teko ditokne kabeh. Masyaallah. Enek lek petang lodong. Loh, petang lodong. Petang lodong mek kripik tempe tok. Kuwi mok. Iki lho jane ngene iki lho. iki lho. Kowe iki kudune lak yo melu bangga wong yo apa-apa enek kok iso. Enek apa Wis yo. ning ngarep. Sing ngalam petang lodong. Heeh. Nek mburi ki nek 6 lodong Pak Lah Tito. kuwi komplit neh. Kok komplit aku mek kerupuk iwak tok. Lah yo beda kok iso. Tapi hebat lho Pak Minto saiki. Hebate Loh, Pak Darmaji lho. Nggih. Pak Darmaji menika nyambut gawe ning Malaysia, ibuke nyambut gawe ning Taiwan. Iki mung apa? Monggo mulyakne anak. Mulane ada kata-kata wong tua mesti mulyakne anak, ning urung mesti anak ki iso mulyakne wong tua. Wong tua siji iso Ngopeni nyukseske anak 5, ning urung mesti anak 5 iso ngopeni wong tua siji. Lah kuwi lho sing kudu digut. Loh, goceki iki penting lho, kata-kata iki penting. wong tuwa Wong tua iso siji. mulyakne anak Ning ning urung anak- mesti iso mulyakne wong tua. Sapa sing ngomong? Sing ngomong Pripun, sapa? Kula Kata-kata bijak lho Mas. Lho, anak ki iso mulyakne wong tuwa lho. kok saged Proses pembuatan anak kuwi wis mulyake wong tuwa lho. proses. Ayo. Oh iya. Penak lan mboten penak niku gumantung atinipun, Nah, Pak. kuwi ning awake Mboten. dhewe-dhewe. Tegese menika kula ngendikan matur ingkang kados mekaten menika.
Ngendikan ya matur. Matur. Contohmu mbok wis ngomong ngono wae. Iki jelas lho. Rungokno. So jenenge anake jenenge Mas Heru. Heru. Gedhi kono kowe engko tonyo ndasmu bar kowe. Gedhi oleh tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki oleh sampai aku. Lah Mas Heru ki jam terbange kok ngendi-ngendi kok. Jam terbangnya apane lho? Lah sampean Jam dinding aku ya 6 aku ning. jam terbang ki pengalaman ki lho. Sampean kudu iso mulyakne wong tuwa. Mula Pak Darmaji Bu Suliani. Kuwi kudu mbok mulyakne. Putrane Pak Darmaji sapa? Nggih, Mas Heru. Mulyakne wong tuamu. Apa meneh mulyakne wong tuamu wedok. Insyaallah kuwi iso membina rumah tangga sing sakinah mawaddah barokah. Nah, Kuwi iki lho, lho. Mas, kuwi lho, Ki Mas. mesti ngerti mergo paugrane kesuksesane anak ki gumantung ning wong tuwa Wong tuwa wadon. wadon. Kula yen kepengin sukses angger nyambut gawe lak mesti ridone wong tua, Pak. Iya. Nggih to? Iya. Mesti dilangkai. Mas Kluthuk nu angger budal nyambut gawe. Aku jemene kok dilangkai. Aku mesti dilangkai kalau diuyui ya. Dilangkai ki dongane wong tua ki Pas lho. nglangkai anyang-anyangan ngono wong tuaku ngono. Lak lenggahe wonten mriki. Nyambut damel wonten Malaysia kalian Taiwan. Jadi ngono, Pak? Ki nek dijikuk saka Malaysia karo Taiwan. Kuwi tembunge iso mata. Mata. Dadi sing lanang nyambut ning Malaysia, sing wedok nyambut ning Taiwan. Itu lek kita bisa menyatukan kata-kata itu mata. Maki Malaysia, iki Taiwan. Jadi saya bisa menghimbau nuturi teman-teman lanang karo wedok, mata ki cinta itu dari pandangan pertama dari mata, akhirnya timbul di hati dan nanti akan membina rumah tangga sehidup semati. Masya Allah. Iki Iki wis pitutur lho Pak Minto. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang, bapak karo ibu iki nyambut ning Malaysia karo ning Taiwan, kuwi saka mata mlebu ning ati, akhirnya bisa membina rumah tangga sehidup semati. Dadi rumah tanggamu ru iki kudu sehidup semati. Lah, kondene metu siji, Metu bareng, maem siji, mangan bareng, dolan siji, dolan bareng, turu siji, turu bareng, adus siji. dewe-dewe. Lho kok ora bareng? Kula adus bareng kongseng jenenge cilik, wae tak delok cilik mau jenenge. Cilik. Oh, iya. Dadi penting Pak Minto ngoten niku. Tane, Lho, ta itu apa? ta iki wis tegese tanggung jawab. Tanggung jawabe wong lanang apa, tanggung jawabe wong wedok apa. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhannya wong lanang. Nggih. Heru nyambut gawe golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluargane, sing wedok ya tanggung jawab piye pamrih wong lanang ki seneng. Wong wedok Mbak Afina. Mbak sapa? Mbak Afina. Mbak Twina, Nggih. bojomu ndi to? Lah kene ning sandinge kae to. Kok tuwek mana bojone mu? Mripatmu kae. Wi bae, putuk bae wis gedeng ngene ya. Lah kowe yo teko aku. Lah kowe dadak ngeruh nyambut andinge kuwi. Lah wong sing sandinge make kok iso mbok buding. Jadi mengingat seorang laki sebagai saka guruning keluarga, mula lek nyambut gawe duwe kaya kudu byuk ketubyuk diwehne sing wedok. Nggih. Nah, iki. Contohe kaya kula Pak Minto. Heeh. Dadi kula niku nang sewu, bojomu ndi to? Bojomu ndi? Bojone turu persiapan Salah. engko bengi iki arena dan juara ya kok iso. Arep dadi juara piye mburi jenang tok kaya. Oh no, yo. Ngene lho. Kel, Herul. Wong wedok ki kuncine siji ben bahagia. Piye, Mas? Kudu mbok blonjo apa sing dadi kepingane wong wedok kudu mbok tutne. Loh, dadi wong wedok pengen apa-apa turuti. Ya nek kemampuan iki cukup gitu, Mas. Lah nek kaya Mas Minto bengi mayang ngene iki, buke nyuwun apa-apa iso ngudaneni. Lah nek terus kemampuane nyambut gawe beda pripun? Sesuai dengan kemampuan awake dhewe Pak Minto. Heeh. Wis wong wedok ki senenge apa turuti. Mbuh piye carane golek utangan los. Nuruti wong wedok. Lho nggih lho Pak Minto. Lek wong wedok kena nggih daringan patut untuk dituruti. Ngono lho, Mas. Lho. Terus Lah lek wong wedok mung mburu senenge dhewe ora mikir keluargane piye coba. Gaya hidup lho sing dituntut. lek ra gelem nurut wong wedok nuruti karepe dhewe. Pegat. Kowe aja angger pegat-pegat terus lho kowe. Lho los iki. Kowe las-los bojomu ya mbok losne. Nyatane kowe dhewe ya mumet to ya an. Lho, Nyetir wong wedok kuwi angel. wong wedok ki keras kepala. Wah, apa es batu Lho, Sing ngomong lek wong wedok keras kepala sapa? niki lho Sing keras kepala ki wong lanang. wong wedok Pak Minto. Wong lanang. Kok saged? Teko wong wedok-wedok lek wong lanang ante ndak keras kepala nesu apa ora jajal? Pak Minto kuwi kepalane siji. Pak Minto. Iki kepala liyane Pak Minto. Iki jane bukune kok ngendi to?
Aku nganti gak cethuk aku ya. Hei, Pak Minto iki duduk kuwi. Ayo terus coba. Wong wedok ki di nun sewu, wis dikodratne keras kepala. Tapi mek kepalane tok, liyane empuk. Kowe aja pilih-pilih lho. Wis to. Kabeh ki ya ana sing keras ana sing empuk. Tegese keras kepala ki pemikirane sok kalau wong wedok ki nun sewu. Ki kodrate ya. Siji gampang emosi, loro cemburu ki tinggi, sing keloro apa sing didadi karepe kudu dituruti ki wong wedok. Tambah sitok. Tapi atine ki empuk, tegese gampang nangis. Lah kuwi. Tangane ya empuk, gampang nyambut gawe. Alhamdulillah. Lah, terus liyane ki ya Justru sing nangis ki malah sing atos. Pak Minto iki kok kolo nyapa to Pak Minto? Sampai ndak ngerti apa sebabnya kok nangis ki mergo atos. Lah ya. Mergo nangis ki duwe gegayuhan di kekarepan. Kudu Iki dipinangan. lek ngerayu karo wong lanang terus kanggo cara nangis. Wong lanang ben nyoh sakmene, nyoh semene. Piye to, Pak? Pak Minto. Hah? Niki ilmu kula. Wis to. Lho, rungokno kodhok kaya ngene. Kodhok ya. Kodhok ki ramene kaya ngene. Iki aja mbok delok kodhoke, Didelok piye, Mas? didelok sasmitone. Tapi aja entuk ngorek lho. Lho nyapa? Nek ngorek kobong iku. Kobong dasmu iki. Ngono. Wong ki. Kene. Dadi nun sewu Pak Minto. Heeh. Dadi Heru karo Mbak Vina iki kudu nyenengke wong tuane. Aja duwe jiwa idealisme, tegese nyenengne keluargane awake dhewe, ning ya kudu duwe prinsip nyenengne wong tuane lan nyenengne maratuwane. Lah nyenengne iki karo materi. Lho ya ora no. Ru. Heru. Lho. 15 tahun aku rabi iki ora tau kok seneng karo wong wedok liyane. Masyaallah, pinter imanmu, kuat takwamu ya gede. Lho, kok takwamu gede aku dipantau terus kok aku wis. Ya dipantau ora ki ndelok ngono lho. Kunci keluarga ben harmonis Pak Minto. Heeh. Lho, Delok sik iki situasine. kuncine sisi Ru. Heru. Sisi dron. Pokoke awakmu ki aja omong-omongan karo bojomu. Lho. Piye to kowe iki? Sik. Kunci keharmonisan keluarga Aja omongan karo wong wedok. lek dianggap satu. Loh, satu lah masalah. Yang penting untuk menuju rumah tangga yang harmonis. Di kalangan masyarakat terus ndak oleh ngomong karo bojo, terus nganggo sasmita piye lek jelas diarani wong padu. Ndak rukun. Piyayi sakmene mbane iki duwe bojo kuwi nun sewu lho. Wong mantu ki goleke teman turu anake lho. Mas Heru maune ijen, njur saiki kagungan garwa ki karepe ben enek kanca komunikasi. Kok lek omong-omongan ki wong wedok sekolah dijak omongan, kuwi mesti ngundat-ngundat perkara liyane. Wah, kuwi ngawur kowe nek Mas Heru mboten e. Sik ben dijlentrehke kok kudu ndak omong-omongan neng-nengan ki piye? Kula mbiyen iki membina rumah tangga ki 2 tahun, ki kerep omong-omongan, ki malah kerep geger. Loh, tapi setelah aku goleki apa terus menjadi kunci gegerku karo bojoku, ternyata komunikasi. Omong-omongan. Tapi setelah aku ora omong-omongan, iki malah harmonis sampai saiki. Aman. Malah oh iya, aman, Pak Minto. pancen sing apik iki pancen yo meneng-menengan. Oh iya, terus. Dadi lek enek apa-apa, kuwi nggawe metode yang lainnya. Bahasa. Contone, njaluk apa-apa ya digambar. Heru iki mau pengen apa-apa iki? Gambar. Sing gambar sapa? Sing lanang. Sing lanang apa sing wedok? Sing lanang lho. Loh. Pomo Heru pengen lunga, metu no ya biasa no, gambar kunci. Loh. Berarti Mas Heru arepe lunga njaluk kunci sepeda motor. Mbak Pina ngerti? Ngerti no. Loh, bojoku mbiyen ya ngono ngerti. Ya mbok gambar tak gambar ngono. Masyaallah. Pamane Mas Heru nyuwun pamane. Makan yo gambar piring karo sendok. Mbak Pina ngerti. Langsung bojoku paham yen aku ki njaluk mangan. Loh. Njaluk mimi. Mimi tak gambar gelas. Loh. Ngerti ngono. Paham lho bojoku. Njaluk wedang susu no. Wis tak gambar gelas terus kene andinge bunder nik ngono. Ya apa kok bunter-bunter nik. Nyapa tak cari susu. Sik. Terus umpama sampean arep njaluk adus piye? Adus tak gambar siduk Pak Minto. Mesti bojoku langsung sprundul njuku anduk. Oh. Ngoten niku kula. Nek kangen hubungan. Nah. Terus pengen kumpul ngene iki, malam pertama kowe biyen piye jae? Lek pengen mangan, kuwi tak gambar piring karo sendok. Ngerti ya? Paham bojoku. Lah nek mimi gelas. Lah nek terus kangen pengen kumpul. Mesti tak adus ya. Kuwi tak gambar siduk, aku mesti arepe adus. Oh. Bojoku paham. Malam Jumat ngene iki? Ya. Sunah Rasul ibadah. Lah ngene iki nek arepe nyambut gawe ya. Heeh. Aku mesti tak gambar kunci ngono bojoku mesti nyepakne mobil aku. Loh. Ngono. Paham ya? Paham lho. Sing tak takokke ora kuwi lho. Apa? Nek kepengin hubungan suami istri kuwi lho. Lehmu gambar piye? Apa kuwi? Loh. Eh. Kok sik teko aku ndak ngerti pitakone adimu iki. Pak Minto. Lek arep
lanang wedok ngono lho. Nah, ngono lho. Lah, kuwi to, cis. Cis ki apa kok iso? Cis tipis-tipis. Maksudnya ki ya hubungan ngono kuwi. Kuwi tak gambar. Lah kabeh mbok gambar kok. Kuwi tak gambar. Piye, Mas? Tak gambar kurungan terus lawange buka. Lho, ngono Pak Minto. Sik kok ora padha karo nek maem karo lek ngombe. Lho ya beda nang njaluke kuwi kok. Dadi tak gambar kurungan karo lawange buka. Lah nyapa kok ming hubungan lawange buka karo kurungan. Kuwi berarti manuke wayahe mlebu. Ngono lho. Dadi Sasmita. Lek bojomu ora tanggap. terus lah coba lek bojomu ndak ngerti. Ora tanggap. Ora tanggap. Kuwi tak gawe gerak tubuh. Loh, Gerak tubuh piye? Loh, nggih dengan gerak tubuh lho Pak Minto. Terus contone jajal piye? Jaluk apa? Ya arep turu awor kuwi mau. Turu awor ya aku lek mangan ngene to. Nggih. Lek ngombe ngene. Nggih. Lek jaluk turu awor wis biasa. Piye, Mas? Jalukku mesti mek ngono. Wah, bojomu marah. Mara. Terus akhirnya kodemu Kodeku mek ngene to. Apa wi? Pak Minto nyapa to. Oh, anu, olahraga. olahraga. Nah, olahraga iki nyapa to Pak Minto. Lah ngene Kene lho Pak Minto. Senam to, senam. Oh, ngedukne meteran. Lah alah, kok meteran iki? Mosok meteran gune ning kene. Bar diukur, Ngene lho, ngene. wah cepot celana. Nah, ya kuwi lho, cepot katok. Iya, Tanggap. Iki kan dietik iki kok jelas nyapa to jare ya. Wong jenenge nutur iki ya nuturi sing apik. Iya, mantu. Ora kok nuturi ning sasmitane sasmita sing lapas. Guyon. Wong Mas Heru iki piyayine meneng ngono kae lho. Meneng. Meneng Heru iki glendem kita ya. Lho. Kok glendem piye to? Tegese glendem iki beliaunya Heru iki glendem untuk membina rumah tangga ngono lho. Wong piyayine nyeneke meneng anteng. Wong kira enek pepatah mengatakan to Mas. Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Saiki ngene Mas Lidik nggih. Nggih. Untuk membuktikan bahwasannya untuk minta hubungan suami istri. Nggih. Iki ben jelas iki diperagake karo presiden. Kuwi lah ya. Jaluk niku to. Heeh. Oke. Mat. Coba. Sapa? Sing mari sampean lho kuwi iki. Awakmu. Dadak ngomong ngono kuwi kudune praktek nek karo aku ora pas ngono. Bojoku sapa? Wis milih kono sak karepe kono. Golek sing nganggur sakmene sik do mangan kabeh. Pilihna to Pak Minto. Kae lho rada nganggur wiraswara lho. Ndi? Wiraswara. Padha lanange gedeng aja niku ya. Lah sing nganggur kuwi tok kok iso mangsane. Glek. Wiraswara. Ayo sing ndi? Ki do madang kabeh. Kene Nduk. Jale Sing ndi? kancanono kae Masmu kae. Iya, kowe lho. Lah kok Kowe tak goleke dangkelan pring iki lho, meneng kowe. Mangsane angel golek sinden ngene iki. Liya-liyane do mam kabeh iki ra gelem maem kok. Ora gelem mangan. Mau gedhe tirakate kuwi. Gedhe trakate napa? Iki mau wis mangan tek 3 piring kok sore mau. Kowe kira sembrono. Pangapunten lho Mas. Heeh. Wong Pak Darmaji iki piyayine iki blobo lomo. Dadi iki lho Dlon. Yaine wis satene ditokke. Ngene, jare kingko para esuk. Iki engko nusul bakso. Lho, sesuk-esuk piye kowe Pecel. Pecel. Sesuk bengi sik enek-enek rawon. Lho, tanggapane nganti engko sutok. Lho tapi rawon khusus kingko. Ning ndi? Marung dhewe. Mangsane Ayo coba diperagake kaya ngapa? Jale. Iki duduk maneh bojomu, Tuk. Kae Niki, Pak. Heeh. Iki ketoke ngene mawadah tenan lho. Kowe ra sembrono. Ngono. Jale. Gawedi. Kowe iki digolekke rada apik ora gelem jaluke sing ngene sedengan mbok paido kok iso. Ngopo sebabe tak goleke pipit sing gedhi? Lah, Pak. Sing ora mbayar kuwi malah senengane torok karo wong lanang. Nah, ya kuwi. Nah apa? Modelmu. Nyapa? Liyane Pak Minto juga. Disyukuri tok. Kowe iki ra ngerti urusane wong wedok. Wong wedok ngene iki gemati lho, Mas. Gemati apa mbok golekne wong wedok sing lengne kentongan ngene kuwi kok. Delok ibu-ibu sing lemu-lemu senenge wong lemu ki ndudoke pikirane ayem, atine tentrem. Sing lanang mesti kuru mergo ngenes. Ya ora. Wis lemu. Mosok Heeh. lemu ki ora perkara bahagia ki ketoke penyakit kae bojoku. Aja to. Ayo diperagake jajal. Tarinen jajal. Tarinen. Umpama awakmu anu Mas Heru pamane. Iki sapa? Iki Akwina. Wah, bojomu kok ngene Heru. Umpama Mas, ya Coba ampun. umpama kowe iki Tak cak. kepet. Masa Afina Bisa romantis apa ora? Kowe kok nek kira gelem apa tak golekne buis tukang adang.
Nah. Sik ngene Mas, apik-apikan Piye, Pak? le merayu seorang wanita antara Jo Kluthuk Mas Jo Klithik iki apik endi? Sampeyan tak gandengke karo Mbak Punjung coba. Kula sik digoleki Ya iya, coba. Peh barokah melu wayang ben bengi digandengne terus lho. Ning ra entuk go mulih to Pak ya? Entuk. Ora entuk. Itu lek pengen geger neh kowe. Ngene. Mosok sik kurang ya kowe iki. Mbok ya Mas iki ngene ono lho. Lah, Cangkeme ora Mas yak-yakan. iki lho. Nyambut gawe kok go mulih. Pak Minto. heeh. Kritik karo gitu. Ya. Nggih. Aduh, lah oleh kode ijo. Cilik tapi lincah. Lho iya no. Oleh kok kode bangkak ya. Kowe ra sembrono Mas. Iki sebelah ki Mek kungkong. iki malah aku iki rada rugi kok. Kayak sebelah ki tanduran jagung ning ora bertongkol dua. Nggonmu bertongkol dua lho. Iki malah tongkole ndak umum iki ya. Ngono. Rajono. Lah, kok ya Ora nduk. yak-yakan ngono. Bah, oleh iki ya. Contoh nih Mas Klithik Nggih. menjalin mahliga rumah tangga yang harmonis, yang tentrem, ayem, kebak kabagian kaya ngapa coba? Kula niku mboten kakek ngomong kok Mas. Saya itu tidak terlalu banyak mencintai wanita tapi mencintai satu wanita berbagai cara. Ya. Begitu ya Mas. Yo. Ngapusi. Satu wanita ya Mas. Iya. Iya. Ayo kene. Dok anu tak Nggih. Tak gendong neh. tak gendong piye kowe ora ganggu. Aku iki karo kunjung papunten Mas Minto. Ya. Dik sampean ngerti to? Pripun Mas? Nek ning ngarepe Mas Darmaji lak ana tanduran kates to kae. Nggih Mas. Kates kae lho. Iya. Kae itu aja kates. disawang katese. Ning samangan katesmu. Engko tak tonyo ndelosor lho engko kok iso. Aku ki ngomong karo iki ora ngomong karo Lah iya. Tapi kan katese punjung jos. jos yo nggone bojomu Wah, iki duduk kates. apa kuwi? Melon. Kowe ra sembrono. Papunten Mas. Ngerti to nduk kae apa nduk? Kates Mas. Kates. Nggih. Kates ke saka tembunge ka karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandek, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung grusak-grusu keburu nafsu. Oh, layakno jenengan tukang ngetes to Mas. Lah iya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Dadi kowe kudu siap LP dites. Ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Mas. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong bebrayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijaga atine aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangen ning ngarep aja nyawang mburi. Kados panjenengan nggih. Kaya Mas. ngono diajeng. Ngono. Yen kowe Aja tak kasar-kasar yen to. kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ngombo. Ya ta, mesti elek kowe ra. Lah bojomu kok pokoke sapi treng. Paralon kuwi saka arti paki paringono tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Raki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon. Kowe ben-bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja kemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya Mas. Ya, wah gawedine. Demen aku. Mas, Demen palaku ngono ya. Aku Palaku. Demen palaku. Lah mau lho tok rayu malah demen aku. iki jane wong wedok wong manol iki banget. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang-ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif Karo ora. bojone kan. Bojo jarene- ya. Kita Mas Minto. Jarene kan Heeh. agresif. Bojo ya bojo tapi gerakmu iki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah kon tetep kempit nyapa to jane kok. Nyapa? Lah piye? Nah biasa ngono lho. Kuwi ra iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Mbok kon mingkup ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Heeh. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya motor. Loh, kepiye to sam wong ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku iki herek. Kok erek kepiye to? Kenalpane kudu Hei, blok. bojo kuwi halus. Badhe dahar napa Mas Jo Klithik? Menika sampun cemawis, badhe ngersakaken sirah monggo. Halus bojoku. halus Penake bojo ngeten iki lho Pak Minto. Heeh. Sing rada kasar. Ngapa? Kowe golek halus lek pas mangan. Kon nyontoni iki kasare bojone coba. Loh, bojo kula iki kasar. Kowe lek mbok golek bojo halus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar Nggih. nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Loh, ayo Mas kalau dalane sepi kiwa tengen sepi. Ayo kita nyabrang, ayo nyabrang. Nih, penak. Bojo halus, ayo bahaya. Piye? Kaya ngapa? Hmm. Tengen
Lho, enek pikem. Aduh. Lho, mlaku klunu urung teko nggon tabrak pikep bongko kowe. Ya ta, nek lek seneng karo dulur ngeten Iya, Pak. Lho nek sok lairne Nyawa. alus bojoku timbang bojomu. Kaya apa? Lah iki iso nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, sirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nampil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk alus metu punang jabang bayi gangsar. Gangsar. Ha iki lha nek bojomu kasar piye? Ndang mekokok, ngono piye kowe? Ha kuwi lho wis molo-molo kuwi lho. Ayo Mas, mbok golek pas kuwi Pak Minto. Jajal pas tanggamu kobongan. Piye? Lho, lha lek penak bojoku. Kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu, ndang disiram, grujuk-grujuk ndang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Lho. Apa kayak kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon omahe entak. Wis ra gagas. Mas pelokmu, Mas. Pelok, Mas. Sekarang gitu ya. Mas, Dalem. ketika kamu memegang tanganku, apakah ada yang marah, Mas? Yen nesuwi sarana kanggo nduduhke rasa tresna. Mekaten. Iya, apa wae sing tak lakoni ora ana siku dendaning Jawata. Kabeh wis ditata. Sekarang sudah tidak marah-marah ya, Mas? Ora ana. Mergo wis kena lantai kelapson. Wah, Ya ora kok iso. Coba. Kekarandeng wong akrami romantis. tutu bondo tutu rupa. Kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa, Nduk? Gender, Mas. Gender ki tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mekaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem kuwi saka tembung kowe yen dadi bojoku aja slincok ing tembung. Yen tresno ya tresno, yen ora ya ora. Kula tresno saestu. Saman roh sing gandul-gandul ke jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke kayak modelnya kayak modelmu cahayu tadi. Alah, Gede. Ayo padha wae. gedeng ya. Gede tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane Wah, romantis. Kayak iso apa ora kasing sisih lor kae. Sakit Pak Minto. Aku rayunan, Mas. Sayang. Iya, sayang. Bibit, Iya. apa bedamu sampean karo salon cahayu? Enggak eruh, Mas. Apa, Mas? Kita enek bedane. Nyampur aja genset. Mengecewakan. Enggak kok mengecewakan kok. Kondulang bit ben ketok sayang bit. dagelane nek klambine kaya Dulangan, Bit, dulangan, Bit. ngono kuwi. Ngono. Sing didulangi apa sarane apa-apa entek kabeh Pak Minto. Ya kuwi. Nah, Tak buktikan dulang ya, Mas, ya. lek memang sampean iki harmonis dalam keluarga. Aja kalah karo keluargane Jo Klitik. Nah, nggih Pak Minto. Tak dulang ya, Mas. Iya. Aku suwi enek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Ndek ngenali mbok dulang malah. Ndek cahayu. Masuk mangan tenan iki. Alah. Apa kuwi ora gizi ora vitamin blas. Lah wong didulang turane wong. ditulang turane sinda-sinda. Didulang turane wong lekmu seneng. Loh, ya Allah. Ngono mbok pamene. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu siti ya dipangan lho. Ngono. Diangkrek Nyapa? lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi. Mimi. Anu aja kuwi to, Pit nyapa. Sing ndi? Lah langsung nang ngene kemasane kuwi. Mimi ya, Mas. Alon-alon ya, Mas. Lek Mimi ya, Mas ya. Nyapa to sing iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko sing kuwi engko. Mimi sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia Oh, tenan. setia. Setia. Bojone setia. Iki Mimi plus masuk angin. Ya. Setia lho. Ayo, nah Pit sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak. Ya, sik tak bukane, Mas. Bojone setia. Aku ning ya ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak.
sekali-sekali rap karo tekpun Kakang. Aku gak mangan ning raiku pedes. Jakre. Iki jane banyolan opo nek. Iki dulang Lombok tok. Lah wong iki ngajak raiku ben kowe jangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok kowe banyu. Nek lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Mus diomongi Lombok tok mit ngono. Ayo ditutuke Mas Ludung. Suamiku. Luput. Sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane komoto barang. Mas kok mesakne. Kowe bar mangan pedes ya iso mbok semprot ning kancane iki lho. Oh, alah. Wis ora melu mangan mine. Mine bojomu enak ra? Loh, Iki mine bojomu enak. karek telu. Rantak apa piye? Mas. Kok eruh? Ora kok rontok ning dingengei. Luput pisan kena pisan. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang. Nah, untuk mepet dirangkul. Ndak cakep ngene. Jan kaya Mas Ludung, Dalem Pak Minto. arep ngawinke kebon yang endi? Niki mesti dikawinke kula suntik. Mas aku gendong, Mas. Gendong. lah nek perkara kuwi aku engko sik. Nek kowe gandeng tak turuti rene. Kowe pengen gendong tak? Gendong. Gendong sisih ngarep apa mburi, kiwa apa tengen? Sisi ngarep madem buri. Ngarep madem buri. Marep. Madem buri. Lho, lah kuwi lak ya terjadi 2-2-0 karo 1-1-0 lho kuwi. Apa kowe? Ayo konslet no. Sampeyan yo ngono. Iya. Bahaya. Nyapa? Kak kira dipoto malah kaya kethek mangan kates. Ketae sampean ngono apa piye? Lah itu apa ketheke kowe kates. Lah nek aku lho luput pisan kena pisan diajeng pergiwa manuta marang pun Kakang diajeng pergiwa. Nggih, Kang Mas. Yen menawa katresnanku mung kowe ra ana liya diajeng pergiwa. Aku nyuwun pangku. Apa kowe njaluk tak pangku? Kaya ngene, bukti katresnanku pergiwa. Ayo pergiwa. Sugriwa. Pergiwa iki lek cilik gedhi Sugriwa. Kuwi kethek oh, Mas. Oh alah. Ayo jajali. Pergiwa. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan. Iki Sugriwa iki. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang diajeng garwanipun Kakang diajeng. Njing, Kang Mas. Kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudune lintang rembulan ya diajeng. Kula nyuwun gendong, Kang. Kowe njaluk gendong meneh. Kowe njaluk gendong meneh. Tak tung. Kowe njaluk tak gendong diajeng. Beluk. Ayo tak gendong, tak indit, tak boyong ana ing kadewate diajeng. Wus. Awas. Wis. Rame lek Pit. Ono. Ya. Sampak langsung dijak Jane ngono. melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwa. Hei, suarane gedhi pergiwo. Garwanipun Kakang pergiwo. Pergiwa. Garwanipun Kakang Pergiwa. Kowe nyuwun apa Pergiwa ning aja nyuwun lintang mudun lintang lan rembulan ya. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Kakang. Kakang kok lakang. Aku muni apa? Lakang. Sapa sing ngomong muni lakang? Jenengan lho. Kakang. Lah mau muni lakang lho. Bapakmu ngono lho. Sampean mau lho. Aku muni apa? Lakang. Lah iya. Lah iya. Heeh. Kok lah iya? Baleni. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Galipun lakang Pergiwa. Kakang. Lah ya Kakang pertama aku sisi ning lakang lho.
Kowe nyuwun apa berkiwa? Kula nyuwun dipondhong Kang Mas. Lho. Kok lho iki kepiye? Tak udane ni Jajeng. Udane ndasmu ya. Napa? Enggak kuat lho bos. Lho. Gatotkaca iki sekti mandraguna kok iso tak semayani. Piye? Lah kok dipun semayani. Ayo. Karo trisik sing wedok trisik. Awas. Diajeng pergiwa. Gage mapano diajeng. Ndak boyong, ndak penake. Sesandingan marang pun kakang jenenge. Yo, pergiwa. Manut telatang, tudang. Awas. Yo. Ini pergiwa, ndak bopong pergiwa. Ayo pergiwa. Malu toh malu. Ayo, ndak bopong. Hei. Wah, pembleser. Oleh-oleh nek yak-yakan yo ngono kuwi lho. Syukur. Lah bojone iki ning kene kok digendong bojone kancane. Gatotkaca rusa. Tak contoni. Wah. Pergiwa. Manut toh marang pun kakang pergiwa. Bakal ndak kepengake uripmu kowe. Piye? Lagi iki lho. Ngapa? Kok dimi lagi. Takoni lagi. Malah mbok junjung ra karo-karo. Begitu cebol langsung. Lul. Ake mapan ayo anak. Ya jenenge wong entuk iya ngono. Entuk mosok karo kanca kena setanting lagi iki. Oh kudune mbopong ya ora ngono kuwi kok iso. Ayo terusno Diajeng. Aku tak menggeh. Wah, sapi tangi sak gedine. Wah, kowe kiwa to? Heeh. Aku tengen pas padha tengahe. Pupune kok guling. Kuwi cara kapuk nu super. Ah, saiki nembang bareng, Mas. Lah niki dereng barok niki. Urung bar. Dereng sik ben dirampunge mengke bablaske belok barak Dereng. lintang samara. Yen angel. Mau. Maaf lho, Mas. Maaf apa? Maafkan aku. Maaf. Aku iki Garut Kaca. Wis, Alah padikmu penak ayo anak. penak gundulmu iki. Mosok Garut Kaca mek kiwa tok. Yo, Kurang Rit, kurang. Pit, Kurang. sing tengen wehno pisan. Hei, sing tengene sik segelan. Kuwi tulisane SNI. Angel tan kenoti numbas harato dawah napa Pak Minton nderek panjenengan? Manut larase pelok barang Ya. dadekke lintang asmara. Nah, Ya. Yuk,
Yuk, kaya ngapa? Dados. Ya. Wah, jan tenan. Pipit. Iya, Dari mana yo Mas datangnya lima dari sawah turun ke kali. Dari mana yo Mas datangnya cinta Kalimantan turun ke hati. Tuku boto terus tuku setliko dalang iminto udah kaloko hari ini terus tuku panggung pancen bahani itu si dendambaan. Mas Ridik, tembang menika katur penggemar berat Sekar Gadung, baik yang langsung ataupun yang dari jarak jauh. Betul. Menika wonten Bapak Samidi ingkang wonten Kawedusan Ploso Klaten Kru 35. Mas Sawiji nggih biasane Nggih. rawuh nggih. Kalian Bapak Suryono Pati Jawa Tengah. Siap. Ugi Mas Juwadi Timbul ingkang wonten Rembang. Bapak Sumeh ingkang wonten Ngepoh Tanggung Gunung. Mas Isam Wagir Ponorogo. Ugi Mbah Lengger mboten nate ketinggalan. Mas Suratno Solo, Mas Suratno Noglok niki nggih bendalu mirsani. Dan juga diinformasikan Mas Minto, masyarakat Tulungagung jangan sampai ketinggalan. Ya. Tanggal 20 November nanti akan digelar wayang kulit spektakuler wonten Pendopo Agung Tulungagung dengan 3 dalang ternama dari Tulungagung. 1 menika Mas Minto Darsono, kedua Mas Eko Prisdianto, yang ketiga Mas Sun Gondrong saking Mirigambar. Langsung 3 layar. 3 layar, 3 dengan dalang. bintang tamu. Wonten Mas Klitik Luduk, wonten Mas Percil, CS, Nggih. wonten Kalian benjing Niken dalu Mas. Salindri, Niken Salindri. Wah, Niken Salindri. Nggih, Tanggal 20 November di Pendopo Agung Tulungagung. Nggih, kolaborasi. Siap. Kalian benjing dalu tanggal 7 Ya. menika hari wayang sedunia. Nggih. Ada anak-anak Paku Datu Paguyuban Dalang Anom Tulungagung pentas di lapangan Tenggur depan Balai Desa. Mereka ada dalang 20 dan pesinden 10. Adapun bintang tamu Mas Dujo, Mas Jo Klidik. Nah, iki awit saking kula panjenengan peduli dengan hari wayang sedunia, benjing derek berpartisipasi nyengkuyung datang dalang Anom
Tulungagung. Nggih. Pancen berpartisipasi. Berpartisipasi nggih. Saniki awake dhewe niku kadang sok kesel, Mas. Nggih. Ngomong kadang iso mbleset. Iya. Tesih wonten Mas Didik, menika saking Pak Cak Parnopati, Mas Alex Sumbragung, Pak Muidi, Pagu Pare Kediri, Bunda Depok ugi Bu Pakis Rejo. Nggih. Weh, rawuh niki. Bulurah. Pakis Rejo, bulurah. Rawuh. Rawuh. Nggih. Iki Mas Ferry saking Kediri, Dudomu Wonogiri, Bapak Kajati ingkang wonten Pakis Rejo. Pakis Rejo niku leh seneng wayang kulit lakon hebat. Ngantos senenge karo wayang. Pasuruan melu. Ning ngene Mojokerto ya teko, Surabaya niki ya teko. Saking tresnani Bulurah Pakis Rejo iki karo wayang lho. Ngantek Rabi Dalang. Ora Rabi Dalang lho sapa meneh. Lan anu Pak Minto niki salam kula kanggo dulur kula sing Norwegia tapi cinta terhadap budaya. Iki ana Mr. Rune karo Yaladin. Yaladin dasmu. Mr. Yarle. Yalal Waton. Boten. Yarle karo Rune karo Miss Jamie. Niku wong ing mriko. Norwegia tapi seneng ningali jenengan Pak Minto. Jane ajeng ditanggap teng Norwegia ning gandeng jenengan kalih sindene ra iso basa Norwegia ra sida. Nggih. Kali tanggal 8 jeng ben wonten tetep hari jadi Kabupaten Tulungagung pentas di Bandung Pasar. Bandung. Bintangipun kula kalih Mas. Wah nggih. Masa pegawai dhewe. Ora ngaos ora. Niku sarengan Gondo Suli nggih wayang kulit Mas Cahyo Kuntadi panjenengan lenggah wonten Bandung campur. Nggih. Ngaten. Bintang tamu Bandung Cak Cemple kalian Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah nggih. Ya, dilajengake tembangnya. Siap Bos, siap. Kula nyuwun gungan panjenengan. Lagu sing meriah tur pesindene mensupport sebagai penari latar. Siap. Anu Pak, ngeten niki lak kula kado untuk Pak Darmaji. Ya. Sinden panjenengan ingkang nembang, Mas Jo ingkang nyepeng drum, lajeng saya pinjam wonten gitar. Oke. Nah, pesindianipun ingkang nembang loro atau telu? 5. Oh, 5. Nggih no. Ya, coba kaya ngapa? Ki kolaborasi antaripun Sekar Gadung kalian Dujo. Jadi semuanya tampil, Pak. Ya. Kula tampil, sinden tampil, musisi tampil, semua sinergi. Oke. Tur mayang ning mae dhewe arep crita apa nguyai segara. Sing penting seneng-seneng. Nggih, saestu, Pak. Ya. Iki mengke nganti jam tengah loro. Ngoten. Anu Mas Luduk siap-siap dulu. Ini aku tak ngambil kanca-kanca. Yo, pesindiane papat ngadeg tembangnya apa, Mas? Tembangipun damel selendang biru, Pak. Wah, selendang. Selendang biru. Nah itu. Tak kaget aku, tak pikir kok kedap terus mak aku nyawang selendang biru. Tak pikir lek kuwi. Ya, Dok, ngadeg kok. Presiden papat. Ya, coba kaya apa? Pangapunten niki lak nggone dhewe tadi ya wis digawe Ah, penak. digawe Sing santai. energi lho, Dok, energi lho. Iki masalahe sing ngiringi ya Mas Litik, Mas Lutung kok dikira ora Dikira sabotase. Nah, ngono. Coba Dek. Kotmu Mas, karo Benoto Mas, kotmu Mas. Ayo. Dek nih ya. Ki katur Mas Joko Wibowo ingkang nusul wonten lokasi, Mas. Siap. Ya. Yalah, wis sing nang ngendi-ngendi iki pokoke bek kene iki. Iki pun aman iki, jos. Iki lho, Mas El. Coba dramu dulu, Mas. Wah. Halo to, Bos. Ngarep nek kanca-kanca kok iso. Iki saking iki apa jenenge kaya ngeten apa Mas Didik niki? Lu kepik. Anak walang, Pak, walang. Kepik iki rada gedhi lek cilik kudu kepik iki. Walang, Pak, itu walang. Walang iki. Walang, Iki tondo, iki lek 2026 iki larise kaya ngene iki. Amin. Amin. Mesti laris ki ning kono kepik tok. Ayo, kaya ngapa? Selendang biru dados.